pancen wis nasibku kudu pisahan karo sapa urip kok sekoson kaya ngene ta ya arep dolan ganti sandal arep mangan di sambel nyambel ya romboke garing malah opo niki brembang ora titit ngomongnya Gun Saridin Gun ceritane Wali Songo ki angger ana banyu ki mesti ana iwake tak diajel ya tak golek banyu sik tak pancingane aku wae pancingane sik. A few moments later. Ya lah. Jadi ono iwake. Aku nak ning kene ndak kaya sing. Jalan alat tane lho. Akeh bocah bener kok iso. Halo. Halo. Ya John. Halo. Mana ini John? Aku nang omah. Lah opo? Mancing ya. Lho, saiki omahmu ana kolame to? Lah iki rene olah penting rene cepet. Yo sik OTW tak rono. Ya. Manusia bukan nek apa kan ceng di kono iki John mancing iso ning kene iki lek ngenteni wis mancing ning kene iki mari opo lho wong ngomongane Gun Saridin ki anu kok ndak apa nak angger ana banyu ki mesti ana iwake lho maksude iki ning kali apa ning tambak ngono sing ana banyune ora ana akuan nek aku apa yo iwake nah wis karepmu jojon lah kan iki ngentanine suwi enggak wis mlaku yo golek kinjeng ge apa dewe nambani aku. Wis sik tak. Kanji kok topi sik. Yo, cepet. Tantane lho. Tadi yo topi sudah pol ya, tak panas ini dah. Wis sabar aja, Jon. Wih, topi ora amek kan. Wis ya. Topi yen bayar. Topi sangat. Orang kok kok tangan. Lho iki yo, kok mbek golek ada apa akuan. Lah ora usah kangelan, tangan wis iso. Ah piye betul. Pokoke ahline yo, kenceng. Aku percaya nang kowe kok.
wis lah. Tak kuat panas aku lah ra ngombe. Iki anu ge opo ngene. Dulu nampeni aku kenapa? Beda ngopo meh iki aku ngopo. Wes gede sing ngompol kok alah Jon. Lah piye meneh nyatane ngompol kok ra iso gede kok nek iki tak gede. Wis goleklah yo. Lah mau lah disenani buku kok. Aku ngelak ge. Wis ngombe yo. Lah kok pandite, pandite. Aku yo ora duwe kok. Biasanya aku disangoni. Ya aku wis bengi ngompol di kasur yo ora disangoni yo. Seneni enggak. Serong dulu aku ora sangoni. Ana sepul. Boleh. Jan. Ana banyu ki. Boleh. Iki mesti kirimane Gusti Allah ki. Wah, banyu ki. Banyu langit. Wah, langit. Banyu langit kaya apa kok lagu ya. Banyu langit sing ono dhuwur kayangan waktu gede kali Belum mau banyu kuwi tak beda ki. Wis wis e. Kowe lah, mau lah. Aku wis ora ngelak kok. Panas. Niki ngombene nggo apa? Nah, ngene kesuwen nek. Iya. Ini anu cok. Oh, iya. Ngene. Ngombe ya. Banyu langit, Dong. Hah? Banyu langit jumbe seger tenan iki. Lah, aku rek kowe ra belum rek. Nah, iki ngombene.